Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa taala syarikala wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ma ba'd. Kunjuk dumateng para bin sepuh ingkang sanget kula beteni ugi para kanca-kanca kula ingkang sanget kula tresnani langkung-langkung ingkang kagungan dalem ingkang sanget kula hormati uga ingkang kula beteni langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngaturaken puji syukur dumateng asalipun Allah nun inggih. Awet saking kamirani pun kita saged ngaos sesarengan kanthi kahanan kebak karahayon. Kulo derek bedungo mesti menikangkan ngisi mesti derek bedungo mugi-mugi penjenengan tansah dikantuk ilmu ingkang bermanfaat. Amin. Dikantuk rezeki ingkang toyib lan halal. Amin. Ugi amalan ingkang dipuntampi dening Allah. Amin. Salam soho solawat kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad ingkang binjang kita tenggo syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin. Saderengipun kula matur biasanipun kula maos terjemahanipun ingkang kangian waos kala wau. Ingkang terjemahanipun mbok menawi niku dhisik mung sak umat. Terus Allah utus para nabi kanggo nyampeake kabar kang nyenengake. Lan pepeling lan diturunake bareng karo para nabi menika kitab kang ngandung bebener kanggo maringi keputusan marang ing antarane menungso bab-bab perkara sing diperselisihkan sing dinggo eyel-eyelan sing dinggo beda penemu lan sing beda penemu kuwi mung wong-wong kang sing wis diwenehi kitab, sing wis tau diparingi kitab, malah beda penemu. Uga bukti-bukti kang wis nyata sing wis tekan marang denene. Mula kanthi kersanipun Allah, Allah maringi pituduh marang wong kang iman bab bener sing denene persilih di beda penemu niku wae. Allah maringi pituduh. Terus Allah maringi pituduh marang wong-wong sing dikersakake marang dalan kang bener kuwi jenenge qalbun salim. Qalbun salim menika piantun-piantun ingkang nampi bebener nampa bebener menika kanthi lila legawa tur gampil nampinipun. Menika qalbun salim. Ingkang salajengipun perlu kula badhe matur ingkang sampun nate kula nggih khotbah kala Jumat. Kala Jumat menika kula khotbah bab Allah. Buktinipun menawi Allah menika wonten. Menika kula wangsuli malih supados jelas. Bukti ingkang sepindah rikala Rasulullah Isra Mikrot. Menawi Allah menika ngersakaken saking bumi dumugi Sidratul Muntaha menika sewengi menika saged pulang pergi
mergo Allah ingkang kersakaken. Ning yen nggono penyanyi raosaken para malaikat menika menawi sowan dumateng Allah turunipun 50.000 taun minggahipun nggih 50.000 taun. Tapi saking adohi. Padahal malaikat menika menawi sowan playune keplase kaya playune cahaya, kaya playune sorote srengenge. Upami yang gatosaken menika nggono dianenangen 50.000 taun kok lagi tekan ana kuwi malaikat. Nek menungso besok piye ngaten. Jebulane menungso menika wonten ing donya menika nembe gagrak anyar utawi bab anyar. Wiwitan urip cara-carane ngaten lagi wiwitan urip ning gandeng nggo ancang-ancang ya mung sedelo. Pol-pole 30 taun, 30 taun menika cara-carane kanggo persiapan besok pirang-pirang ewu taun nganti saklawase. Nggoh nono besok walah mboten lumrah suwene. Sak bab menika ngantos enten ewonan taun, wonten ing padang masar yo ewonan taun. Sik lumbu sidang ngaten dawuh ing alam barzah menawi nyan gatosaken umatipun Nabi Adam ngantos priki dereng kesidang lho sing wonten ing alam barzah lho. Lah menika kan luar biasa dangunipun ngaten. Nah rikala Rasulullah Isra Mikraj sowan dumateng ngarsanipun Allah di mantukipun dipuntangkleti kalian garwanipun Aisyah. Ya Rasulullah, Allah menika ujudipun kados menawa pinjen sampun nate sowan mriko. Rasulullah ngendika, Allah kuwi mau nyangkono kuwi kaya mung semublak padang jimblang wis ora ketok saking gedene. Lah pripun? Lah saiki nyanggon Al-Baqarah ayat 255 wae disebutake kursi menika ingkang kangge pancian menika nyang nduring segoro. Segoro kuwi mau sak pendeleng gedene sak pendeleng cara bumi kuwi nyanggon ngisore dingkleke kuwi mau nyang ngisore kursine kuwi mung kaya krikil nyanggon padang pasir. Dadi gede banget nanti ora ketok. Dadi menawi ngaten sedaya rasul, sedaya nabi menika mboten nate dereng wonten ingkang pirsa Allah kados menapa. Lah terus panjenengan pisanan menika yang ngendikan pripun wonten ing mriku sowan dhateng Allah menika. Aku rekane ngono ya salam to karo sesembahanku ya aku salam. Salamipun pripun? Ya ngene. At-tahiyatul mubarakat. Sholawatu thayyibatulillah. Aku ngono kuwi. Nah, terus Allah mangsuli piye? Aku yo mung krungu suarane tok. Suarane ku yo gembleger, banter ning aku yo cetok kok. Pripun? Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, ngaten tadi dinggo sholat dinggo at-tahiyat niku. Niku wangsulanipun Allah. Lah, menika berarti Allah wonten nggih. Iya, ngene suarane kok. Niku saking wujude iki saking gedene nganti ra ketok. Lah, bukti ingkang nomor kalih zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa menika sampun pitados 100% bilih Allah menika wonten. Rikala nampi wahyu kitab suci nipun menika wonten ing bukit Tursina, Gunung Tursina. Niku isine watu, lemah, padhas, wates banget tuh gedhe dhuwur ombo. Terus suwene sekawan dasa dinten. Lah 40 dina menika nampi wahyu setunggal kitab rampung. Nek Al-Qur'an 30 taun. Ning nek
Nah, apa jenenge Nabi Musa itu nabi namun sekawan basa dinten. Kangaten Nabi Musa matur, "Ya Allah, kula sampun pitados dumateng panjenengan. Namung kangge nyakinaken supados kula niku 100% tunjul, 100% tunjul. Supados umat kula nggih mak percaya wong umat kula namung sekedhi sing melu kula niku namung sekedhi. Lah niku supados yakinaken mbok tulung panjenengan ketinggalaken panjenengan kados menapa." Terus Allah dawuh, "Ya jaga atimu Nabi Musa, gunung Tursina kuwi mau nggohno tak kunciki. Kuwi mau ambyar sak bumi ini. Bumi kuwi lho cilik banget kanggoku. Menawi pian ngatosaken pelajaranipun lari-lari SD SMP, bumi menika alit sangat menawi dipun bandingaken kalian srengenge, ageng srengenge. Terus saya meneh wiwit srengenge, terus Merkurius, Venus nanti toko bumi, Jupiter, waduh dhewe niku Pluto. Jupiter niku gedene lipat ping 600 karo bumi. Kuwi mung lintang Jupiter. Adohe boten lumrah. Saya nek Pluto niku nek di sorot baterai ini sokok bumi tokok Pluto ini 270 tahun nembe dumugi mriko. Kuwi wae lagi sak-sak langit. Sak-sak langit bumi iki nek diukur sekalian sak-sak niku kaya kecil nyang padang pasir. Cilik banget padang pasir niku mriki antarané wonten sing wobone niku mriki Jakarta punjul. Iku mung kerikil, iku bumine. Niku sak-sak, lha nek pitung sak lah pramila menawi Allah mereka gono tumurun datang bumi ngidak bumi ambyar. Mulane nun sewu sesembahan sing ora ketok mung Islam. Liyane ketok. Pramila nun sewu penyan rakyat mboten ketinggal mestinipun utuh panjenengan lair batos pitados dumateng Allah awit buktinipun kathah sanget. Kebesaran Allah menika luar biasa tur kathah sanget buktinipun. Contonipun Al-Qur'an. Al-Qur'an menika bukti nyata. Klebet tanduran, klebet manungsa, klebet kewan. Kabeh kewan diingoni sanadyan to nyang njero alas kaya rayap, kaya kutu-kutu, kaya penyakit, virus kabeh diingoni nyatane iso urip gemrayah kabeh. Menika adipun pangeran contonipun panjenengan. Ora nyono nek panjenengan ya teko yuswa ngaten. Diingoni wiwit cilik nganti lahir nganti teko niki nyatane ya iso ceker-ceker golek pangan. Sing tak pangan sesuk apa ora ngerti lho taun sudah 5 niku lho. Taun sudah 5 niku nek sesuk sing tak pangan apa niku urung genah. Direwangi, direwangi ora karuan kuru-kuru kabeh. Ning nyatane ya iso urip sepene. Menika bukti kebesaranipun, kamiranipun Allah. Ngaten nggih mawon nggih. Nyuwun pangapunten kula wau kula nembe kepuluh saking Dangetan. Setia pikiran dan pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka kalau meninggal